إلى حضرة نبينا المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. وإلى قدرة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Wadifda'a wa aqamu lan pada mukim sabaki beti atau qaumi fir'aun syahran in dalam sawulan fi afiatin in dalam kewarasan sejahtera. Farsala maka ngutus sapa Allah Ta'ala alaihim ngatas ekipti adifda'a ing kodok kodok. Fakhoroja maka metu apa tifda minal bahri saking laut. Mislal laili adamisi haleng upamani bengi kang banget petenge saking ku uakehe kodok sehingga peteng. Wawakoa dan tuni bapak tifda bisiabi ing dalam pakaian wal at'imati lan pira-pira panganan. Fakana mangka ana saparo ar-rajul wong lanang minhum saking kibti iku yastafidu yastafidu tangi atau ngelilir saparo jul wa ala ra'sihi lan iku ing atase ndase rajul dhira'un utawi sak dhira' minatif da'i saking kodok setengah meter di sini berarti ya. Fasorohu makan jerit-jerit sapa kibiti ila Musa mari Nabi Musa wa halafulan sumpah sapa kibiti la irrafa'ta anna hadzal adaba lanu'minu bika la irrafa'ta demi yaktin lamun ngangkat sapa sira anna saking sun hadzal adaba ing kila siksa lanu'minu mangka yaktine ngimanaken sapa insun bika kelawan sira. Fada amaka ngedua sapa Musa Allah ing Gusti Allah Ta'ala fa amata maka mateni sapa Allah adifda'a ing kodoku arsalalan ngutus sapa Allah alaiha ing atas adifda al-matoro ing udan. Fahta malaha maka ngegawa apa maut mator ing adifda idal bahri maring laut ba'dama akomat ing dalam suwise jumeneng atau mukim meneng apa difta alaihim ngatas pribadi sab'ata ayamin in dalam zaman pitu pira-pira dina minas sabti la sabti awit dina sabtu tum kamaring dina sabtu suma adharu maka kare-kare mertela akan sapa kibeti atau kaumi fir'aun al-kufra ing kufur wa akumulan pada mukim sapa kibti syahron in dalam sawulan fi'afiatin in dalam kewarasan. Fa arsala maka ngutus sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatas ekipti al-dama ing getih. Fa sorat maka tadi apa miyaun apa miyahu limin. Miyahu qalibihim apa miyahu qalibihim pira-pira banyu sumure kibeti wa anharihim lan kaline kibeti iku daman getih. Falam yak di rumah korak kuasa sapak kibeti alal ma'ing atas banyu al azba ing banyu kang tawar hatta balago sehingga tumuka minhum sak kibeti apal jahdu payah. Wa banu Israel utai bani Israel iku yajiduna nemu sapa bani Israel al-ma'a ing banyu al-adba kang tawar atau yibah kang enak
Wa kana lana nasaba fir'aunu fir'aunu asrafu qaumihi lan luih mulia-muliane kaumi fir'aun iku yarkabuna pada nunggang perahu, pada nunggang perahu sapa fir'aun wa asraf ila anhari bani Israil maring pira-pira kali ne bani Israil. Faja'ala mangka tumandang. Apa kelakuan? Apa kelakuan? Iku yudkhilu manjingaken sapa arrajul wong lanang minhum saking Fir'aun. Minhum saking Fir'aun wa asraf an-nahra ing kali selulup maksudnya. Fa idza qtarafa maka tatkala nyawuk nyibuk-nyibuk nyawuk atau nyibuk ngembil sapa rajul alma ing banyu soro maka dari apa almau fi yatihi ing dalam tangane rajul daman ing getih wa makasulan pada meneng sapa Fir'aun atau kaumihi sab'ata ayamin ing dalam pitu pira-pira dina fi dalika ing dalam kono-kono dam la yasyrabuna hale ora pada minum sapa kibiti ila dama angin getih. Faqala sapa Fir'aun li Musa, faqala maka ngucapakan sapa Fir'aun Fir'aun li Musa maring Nabi Musa alaihi salam la in rafa'ta demi yaqtin lamun ngangkat sapa sira anna saking insun al adzab ing siksa lan sadiqanna maka yaqtin ngebenerakan temen sapa insun laka kedune sira walan ursilan naka lan yaqtin muculakan temen sapa insun maka sertane sira bani Israil ing bani Israil ma'am walihim sertane pira-pira hartane bani Israil ayatin mufassalatin hale dari pira-pira ayat atau tanda-tanda mufassalatin kang den perinci-perinci mubayyinatin mubayyanatin kang den tegese kang den pertelaaken la yakhfa kang ora samar ala kulli akhirin ngate saben-saben wong kang duweni akal apa an hadil khamsata ing temesne kila perkara 5 iku min ayatillahi saking pira-pira ayate Allah ayat kekuasaan Allah allati la yaqdiru kang ora kuasa alaiha ing atase khamsah sapa ghairuhu angin Allah wa mufarraqat wa mufarriq qulimin wa mufarraqatun utawi pira-pira ayat kang den pisah-pisahaken ba'duha ya sebagian mufarraqat mim ba'din saking sebagian bizamanin kelawan zaman iku limtihani ahwalihim karena nyoba atau nguji pira-pira tingkah hekibeti ayak baluna anata padan rima sapa kibiti al hujjata ing hujjah au yastamiruna ata atawa pada netepi sapa kibiti anat taklidi ngatasa taklid taklid Fir'aun wa kana lana nasapakul apakulu adabin saben-saben siksa yab kokang tetap apakulu adabin alaihim ngatasa kibiti usbu'an iku indalem sa minggu rupane min sabtin saking dina sabtu ila sabtin tumeka maring sabtu kang ngarep wa baina kulli adzabaini lan iku tetep ing dalam saben-saben siksa roro syahrun utawi saulan fastakbaru mangke padha gumedhe sapa kibeti atau kaum anil imani saking iman akan biha kelawan ayat wa an ibadatillahi lan saking nyembah Allah wa kanu lananasa pakiptiku kauman kaum mujrimina kang pada dosa kabeh ay musirina tegese wong kang netepi kabeh ana dambi ngatasé dosa walamma waqa'alan ing dalam semangsa netuniba alaihi mengatasé kibeti apa arijizu siksa ay kama nazala tegese kaya ay kulama nazala tegese ing dalam semangsa netemurun alaihi mengatasé kibeti apa al'adabu siksa minal anwa'i saking pira-pira warna al-khamsati kang lima qalu maka pada mengucapkan sapa kibeti atau kaum fi kulli maratin dan saben-saben ambalan mengucapkan ing ya Musa he Musa ud'u ngdoa sapa sira lana kedun ingsun robbaka ing pangeran sira
bima kelawan perkara ahida kang janji sa parab indah ka ana sandinge sira ai bima tegese kelawan perkara a'lamaka kang aweh rusa parab ing sira bihi kelawan ma wa huwa utaima iku kasyful azabi ilange siksa anna saking insun an amanna an amanna supaya yenta ngimanaken sapa insun awil makna utawi manane iku aqsamna sumpah sapa insun bi'ahdillahi demi janjine Gusti Allah indaka nasani sira wa huwa utawi ahdillah iku an-nubuwatu sifat kenabian lakin kasyafta demi yak demi lam yaktin lamun ngilangi sapa sira annasaking insun arrijza ing siksa aila in rafa'ta tegese yaktin lamun ngangkat sapa sira annasaking insun al adzab ing siksa alladzina zalakang temurun apa adzab alaina ngasa insun lanu'minan na maka yaktin ngimanaken temen sapa insun lakamaring sira wala nurusilan nalan yaktine ngujulakan teman siapa yang sun maka asratana sirah Bani Israel yang Bani Israel ayema amwarihim tegesa asratana pira-pira hartane Bani Israel falamma kasyafna anhum rijza ila ajalin hum balighuh idhum yangkusun idhahum yangkusun falamma kasyafna maka dalam semangsa ngilangi siapa yang sun anhum saking Bani Israel saking kibeti saking kibeti arrijza ing siksa ila ajalin tumukamaring batas kang tertentu ay hadin tegese batas muayyanin kang den tertentu akan hum utawi kibeti iku balighuhu pira-pira wong kang tumka ing ajal iku pira-pira wong kang tumka ing ajal la buddha kang pasti wahwa utawi ajal iku waktu ihlakihim waktu neden rusake kibeti bil gorki kelawan den lelepakan fil jami ing dalem lahut idahum mendadak utawi kibeti iku yang kusunep pada ngerusak sapa kibeti ayfalam marofa'na tegese mangka ing dalem semangsa ngilangi sapa ing sunan anhum saking kibeti al adzab ing siksa Fa'aja'u mangka enggal-enggalan fa'aja'u mangka enggal-enggalan sapa kibeti naksal ahdi ing rusak janji min ghairi ta'ammulin saking tanpa angen-angen wa tawaqqufin lan kandeg summa inda hululi dzalikal ajali maka kare-kare tatkala netekane mengkono-mengkono ajal lanuzilu kang orang ilangaken sapa insun anhum saking lemin lanuzilu mangka orang ilangaken sapa insun anhum saking kibeti al adzab ing siksa bal nuhlikuhum balik ngerusak sapa insun ing kibeti bihi kelawan adzab fangtaqumna mangka nyiksa sapa insun minhum maring kibeti falam ma balagu tegesa ing dalam semangsa ini tumka sapa kibeti al ajala ing ajal al muwakkota kang den waktu akan ahlaknahum maka ngerusak sapa insun ing kibeti fa agrokna maka ngelelepakan sapa insun ing kibeti fil yami ing dalam laut air bahri tegesa laut al milhi kang asin wal fa'u taifa iku tafsiriyatun fa tafsir biannahum sebab teman setuhune kibeti iku kadzabu pada ngebohongaken sapa kibeti bi ayatina kelan pira-pira ayat insun atis ikang sanga adala tikang nuduhaken ala sidqi rasulina ing atase bener utusan insun wa kanu lanana sapa kibeti anha saking tilkal ayati tegese saking mengkono-mengkono ayat iku ghafilina pira-pira kang lali ay mu'ridina tegese pira-pira kang mengo ghoiri multabitina tur ora noleh ora ningali iltifat
ilaiha maring ayat. Wa aurasna lan ngebagiaken sapa ingsun. Wa aurasna lan ngebagiaken sapa ingsun alqauma ing kaum alladzina kanu kang ana sapa alladzina atau kaum iku yustad'afuna den dadi akan apes atau den itung-itung apes sapa alladzina biqatli abna abnaihim kelawan den patai ninane pira-pira anake alladzina wa akhdil jizyatilan ngalap pajak minhum saking alladzina wasti'malihim lan den pegawai akane alladzina fil a'mali in dalam pira-pira amal asyaqqati kang abot wa hum utawi alladzina iku banu israila bani israil masyariqal ardi ing tanah wetane bumi ay aradi syami tegese bumi syam syria wa misra lan mesir wa magharibaha lan tanah kulone ardi allati barokna kang paring barokah kang aweh barokah sapa ingsun fiha ing dalam ardi bil khosbi kelawan subur kelawan kesuburan wasaatil arzakilan jembara pira-pira rezeki berizki wabin nili lan kelawan kali nil watammat kalimatu rabbikal husna ala bani israel bima sobaru watammat lan sempurna apa kalimatu rabbika kalimai pangeran sira al husna kang bagus ala bani Israel ing atase bani Israel ay wa madu tegese wis lewat apa wa'duhu janjine Allah ta'ala alaihim ngatase bani Israel bima sobaru sebab sabare bani Israel ay bisa bebi sobrihim tegese kelawan sebab sabare bani Israel ala syada'idi ngatase pira-pira perkara kang abot famin mangka utaimin iku qabilul bala Qorimin, Qorimin. Famin mangka utawi min iku qobala ngebandingi apa min di faman mangka utai sapan wong iku qobala ngebandingi sapa man faman mangka utai sapan wong iku qobala ngebandingi sapa siman al bala'a ing bilai ngebandingi bis sobri kelawan sobar wang tidorin nasri lan ngenti-ngenti pitulung domina maka nanggung sapa Allahu Allah lahu kedene siman al faroja ing jalan keluar kebungahan kebenggangan wa manute sapa namiku qobalahu ngebandingi sapa man ing bala bil jazai kelawan ngersula wakalahu mangka masrahaken ing bala sapa Allahu Allah ilahi maring man wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qawmuh wa dammarna lan ngerusak atau ngelebur sapa insun maing perkara kana kang ana paklakuan iku yasna'u agawe sapa fir'aunu fir'aun wa qawmuh lan kaume fir'aun fir'aunu utawi fir'aun iku ismu kana isim kana wa yasna'u lan utawi lapan yasnawi ku khobarun khobar likana kedunikana mukodamun kang dendinginakan ae wa khorobna tegese ngerusak sapa insun alladhi ing perkara kana kang ana sapa fir'aun fir'aun iku yasnauhu agawe sapa fir'aun ing alladhi minal mada ini saking pira-pira kota wal kusuri yang pira-pira gedung wa maka nulan ana sapa fir'aun wa maka nulan ora ana sapa fir'aun kaumihi iku yang arusuna pada
qadimin qadim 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 insyaallah wa amalan perkara kanu kang ana sapa Firaun iku yang arusuna pada ngeluhuraken sapa Firaun ingma ayar fauna tegese pada ngeluhuraken sapa Firaun ingma minasyajari saking wit-witan mandur maksudnya wal karumi pira-pira wit anggur awma atau perkara kanu kang ana sapa Firaun qomihi qomhu iku ya rafaunahu pada ngeluhuraken sapa Firaun kaum ingma minal bunyani sang pira-pira bangunan kasurhiha mana kaya gedunge atau umah tingkate Haman kaya umah tingkate Haman patih Haman ya. Wa qara'a maca sapa Ibnu Amir wa syumbah bi dhammi ra'i wal bakuna bi kasriha. Wa jawazna lan mliwataken sapa insun bi bani Israil kelawan bani Israil al bahra ing segara atau ing laut. Ma salamati seratan selamat. Bian falako gambar kelawan nyenta nyigar sapa Allah Gusti Allah al bahra ing laut. Inda turbi Musa tatkalane mukul Nabi Musa al bahra ing laut bil aso kelawan teteken. Ruya dan ruweta kenapa anak Musa yang teman setelah Nabi Musa iku abaro lewat sapa Musa bihim kelawan Bani Israel yauma Asyura ayin dalam dina Asyura tanggal 10 bulan Muharram ba'adama ahlaka yang dalam susi yang rusak sapa Allah ta'ala Fir'aun ing Fir'aun wasomahu dan muasani sapa Musa ing Asyura syukron karena syukur lillahi maring Gusti Allah ta'ala Fa atau mangka lewat sapa Bani Israel ala qaumin ngatasé kaum yaqufuna kang padha netepi sapa kaum ala sunami ngatasé berhala lahum kedune kaum ai wadhibuna tegese padha netepi sapa kaum ala ibadati asnami ngatasé nyembah berhala pira-pira berhala lahum kedune kaum wa kanat lan ana apa asnam ikuta masiru pira-pira patung ala suaril baqori ngatasé rupa sapi wa hum utawi kaum iku minalkan anina saking kaum kan'an alladzina rupana akeh amarokang perintah sapa Musa Nabi Musa miqitalihim kelawan merangi kan'anin wa qara'an maca sapa Hamzah wa kisai bi kasril kafi wal baquna bi dhammi qalu ya Musa ij'al lana ilahan qalu pada ngucapakan sapa Bani Israil indama syahadu tatkala ningali sapa Bani Israil ahwalahum ing pira-pira tingkahe kaumin yang kufun atau kan aniin ya Musa he Musa ij'al dade akan sapa siralana kedungin sun ilahan ing pangeran ay ayin tegesan tertentu akan sapa siralana kedungin sun tamasila ing pira-pira patung natakorobu kang ngeparek sapa ing sun biibadatiha kelawan ibadah kelawan nyembah tamasil ilallahi maring Gusti Allah kamalahum kaya iku keduene kaum yang kufun alihatun utawi berhala yang butuna hukang pada nyembah sapa kaum ing alihah watak manusia kemegannya harus diselamatakan saking Fir'aun gegawian menempel segala nyembah patung lah sekeliwatan Bani Israel lah keterima kasih pisan makanlah manusia ya manusia cenderung pensi nyata-nyata makanya ning syariat Islam iku masalah patung iku diharamakan atau gambar-gambar iku diharamakan siji supaya aja sampai tekang tasyabuh karo kaum-kaum sing bengen ya kuwi intine terus
Lamun umpamane tasabuh ya man tasabbaha biqaumin fa huwa minhum. Terus lamun tah umpamane ora diharamaken berarti ora memutus perkara sesembahan atau musyrik iki ya, kemusyrikan saking dasar, saking pok, saking akar permasalahan. Gitu dalam bahasa ya, zaman saya ini ya. Terus mereka agama-agama sing sejen iku cenderung menyembah hal-hal sing sing memang digawe dewek ya. Digawe dewek terus disembah dewek. Nah, sebenarnya alamun otak berpikir mah tolol temen kasarnya seperti itu ya. Ya tolol kan ini. Digawe dewek disembah dewek. Terus kemampuannya apa kan kono? Ini cuma cilakan ya, cuma cilakan ya. Manusia ku cenderung pengen sing bukti-bukti, pengen sing nyata-nyata itu ya. Ya makanya Islam itu memutus akar permasalahan kemusyrikan iki sehingga masalah patung segala macam itu diharamkan nih syariat kita, nih syariat Nabi Muhammad. Waktu zaman bengen, waktu zaman syariat Nabi Sulaiman, masalah patung itu orang-orang diharamkan orang. Jadi syariatu man kodima syariatun lana malam yuraddu bi syariatina. Syariate para ambiya atau para kaum sing wis bengen iku dari syariat ning kita ya, dari syariat kita selagi ini memang orang dimansuh, orang ditolak lawan syariat kita. Termasuk syariat patung iki sing ditolak ya, sing ditolak ning syariat Islam. Jadi alasannya kenapa syariat patung iku diharamkan untuk memutus seakar-akarnya, seoyod-oyode kesannya tentang kemusyrikan. Karena rata-rata manusia iku zaman saiki ya akeh banget sing nyembah patung. Terus tasyabuh ya. Qalu pada ngucapakan sapa Bani Israil inda masyhadu ya Musa jalana. Ini masyaallah. Qala ngadika sapa Musa innakum min tamasna sirakabiku qaumun qaum tajhaluna kang pada bodoh sapa sirakabe. Fala jahla mangkora anak kebodohan iku a'zamu luwih agung mimma tanimang perkara dhuhara kang pertela pama minhum saking Bani Israil. Fa innahum kata mestine Bani Israil iku kalu pada ngucapakan sapa Bani Israil dalika ing mengkono-mengkono ya Musa ja'al lana ilahan. Ba'da masyhadu ing dalam suci pada nyaksani sapa Musa al mujizata ing mujizat al uzma kang agung. Innaha ula'i mutabarrum mahum fihi wa batilum ma kanu ya'malun. Innaha ula'i intumisna iki al qaum ma tegese kaum alladina ya'buduna kang pada nyembah sapa kaum tilkata masila yang mengkono-mengkono patung iku mutabarrun bakal den rusak. Mutabarrun bakal den rusak apa ma perkara hum kang utawi kaum alladzina ya'buduna iku fihi dalam ai muhlakun tegese den rusak apa ma perkara hum kang utawi kaum iku fihi indalam minad dini saking agama ai innallaha tegese teman setune Gusti Allah iku yahdimu ngerusak sapa Allah atau ngancurakan sapa Allah dinahum ing agamane kaum an qoribin saking zaman kang parek wayah timu lan yang ngajuraken sapa Allah asnamahum ing pira-pira berhalane kaum wa batilun lan batal lan iku batal apa ma perkara kanu kang ana sapa kaum iku ya maluna pada ngamal sapa kaum min ibadatihim saking nyembahe min ibadatiha saking nyembah tamasil. Fala ya'udu tegese mangka ora balik alaihi mengatasi kaum alladzina ya'buduna tilkata masil
apa naf'un kemanfaatan mindalikan amali saking mengkono-mengkono amal apa naf'un kemanfaatan waladab'un lan oran waladab'un waladab'un dororin lan ora nolak kemelaratan. Kala sapa Musa ghairallahi anata ing liyane Gusti Allah abghikum nuprih atau gelati mencari sapa insun ing sira kabeh ilahan ing pangeran wa huwa hale utai Gusti Allah ku fadlakum ngunggulaken sapa Allah kum sira kabeh alal alamin ing atase wong alam kabeh. Jadi memang Bani Israil ku wong-wong Israil ku memang fadlakum alal alamin, memang digawe kelebihan-kelebihan ya. Kelebihan-kelebihan iku bengen. Sikipun masih ana tersisa nih. Cerdas-cerdas wong iku, wong Bani Israil iku. Kenapa cerdas? Karena memang disiplin sangat luar biasa ya. Disiplin luar biasa sampai ning mangan pun diatur. Iku wong Bani Israil. Terus belajar diatur kabeh ini. Jadi kedisiplinan sangat luar biasa sehingga Bani Israil itu cerdas. Ya, cuman otaknya otak butek, otak-otak perusak. Ya. Dikek keutamaan yang Allah, tapi diselewengaken kanggo ngerusak. Jadi prinsipnya wong Bani Israil, wong Israil saiki iku selain daripada golongan mereka, ya golongan wong Bani Israil dianggap binatang kabeh. Luar biasa nih Bani Israil itu. Cikal bakal ya, karena memang saking iri dengki, karena Bani Israil itu saking dulur-dulur Nabi Yusuf, Yahuda anak pertama, anak pertama Nabi Yakub, masing awal itu iri dengki. Sampai tekan saya ini luar biasa iri dengki ini Bani Israil. Sampai tengah dina kiamat Mual entek-entek Bani Israil. Ayat lubu tegesi anatan nubrih sapa yang sun lakum kudunis sirakabe ghairallahi ing sa'lian Gusti Allah ma'budan ing ing perkara kang den sembah walhal utawi tingkah iku ana untu mestine Allah Ta'ala wahdahu halatung gali Allah iku faddalakum awe kenugrahan sapa Allah ing sirakabe ala alimi zamanikum ingatase ala alami ya. Al-alami zaman itu mengata sepira-pira kodimikun. Al-alimi zaman itu mengata sepira-pira wong alime zaman sirakabe bil islami kelawan islam au faddolakum atau aweh kenugrahan sapolukum sirakabe al-alami mengata se wong alam kabe bitah suisikum kelawan nertentu akan sirakabe bini amin kelawan pira-pira nikmat lam yu'tiha kang ora awe sapa Allah ing ni'am ghairakum ing lian sirakabe katahsusi kaya nertentu akan bitilkal ayat iklan mengkono-mengkono ayat al-qohiroti kang maksa mujizat, maksudnya mujizatnya Rasul apa Nabi Musa kan ngedeleng nyata kabe fa'inahu maka tamisnana kelakon ikulam yahsul ora hasil apa misluha sepadane ayat liahadin kudini wong siji minal alamine saking wong alam kabeh ingkana senajan ana sapa ghairuhum liyane Bani Israil iku fatolahum awe kenugrahan sapa Allah ing ghair bisa iril khisali kelawan sekaren pira-pira pekerti misaluhu utawi contone misaluhu utawi conton utawi contohnya takhsis ya. Iku rajulun wong lanang ta'alama kang belajar sapa rajul ilman ing ilmu wahidan kang siji
wa akhoro wa akhor utawi lanang kang liyan iku ta'alama belajar sapa akhor uluman ing pira-pira ilmu kasiratan kang akeh siwa dalikal ilmi kang salian mengkono-mengkono ilmu wa sahibul ilmi maka utawi wong kang ngaduani ilmu al-wahidi kang siji iku mufaddalun den unggulakan ala sahibil ulumil kasirati ngatase wong kang duani pira-pira ilmu al-kasirati kang akeh bidalikal wahidi kelawan mengkono-mengkono ilmu siji. Jadi kasarnya mungkinan kita belajar satu ilmu tapi semateng-matengnya akhirnya pak dari spesialis orangnya daripada umpamanya belajar ake bentek kabe ya bentek kabe ya mukonan mani ya para santri dalam umpamanya dua wiri dan siji gempur siji terus menerus ya mirip gempur pelet ya pelet terus ya. Kalau dari dukun pelet sing mahir kan lumayan gitu kena taruhan kan bisa sugi namun benar-benar mateng daripada umpamanya kayak santri saiki atau santri bungen iki dimbil iki dimbil kabeh bengkersen kabeh bengkersen akhirnya apa ya ngarep bengkersen orang yang dipangan kan kononnya di lambung akhirnya mentah kabeh ya orang jalan kabeh seperti itu. Dari akanlah spesialis. Jadi umpamanya spesialis hadis-hadis. Pun go mah spesialis nahu-nahu. Spesialis tafsir-tafsir, balago-balago. Seperti kun. Insyaallah unggul ya, unggul. Wa fil haqiqati lan ing dalam haqiqati nasahibal ulumi temsutune wong kang duweni ilmu al-kasirati kang akeh. Iku mufaddalun dan unggulakan ala sahibil ilmil wahidi ngatase wong kang duweni ilmu al wahidi kang siji lamun mateng kabeh. Lamun mateng kabeh, lamun mentah kabeh ya unggulan sing siji tapi mateng. Wal makna utawi maknane iku amurukum ana perintah ana ta perintah sapa ingsun kum isra kabeh anta budune yen nyembah sapa sira kabeh robban ing pangeran yutakhadhu kang den alap sapa apa robban wa yutla bulan dan gelati apa roban bal ilahu balik utawi pangeran huwa utawi ilah iku alladhi dat yakunu kang ana sapa alladhi ku kodiron dat kang kuasa alal ijadi ngatasi mawjudakan wa ito ilhayai hayatilan aweh kuripan wa jami'ini ahmilan sekabina pira-pira nikmat wa id ajainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adabi yaqtuluna abnahum wa'id anjainakum dan ing dalam waktu yang nyelamatakan sapa yang sunkum isyirah kabih min ahli fir'aun saking ahli fir'aun kaumnya fir'aun atau bala tentara fir'aun atau kaumnya fir'aun ewad guru tegese pada elingan sapa sirah kabih wakta injaikum in dalam waktu yang den selamatakan dan wakta injaina in dalam waktu yang nyelamatakan insun iyakum isyirah kabih min fir'aun saking fir'aun wa qawmihi lan qawmi fir'aun bihlakihim kelawan ngerusak atau mateni qawm fir'aun qawmihi bilkulliyati kelawan sekabehane wa qara alan maca sapa ibnu amir anjakum bihad filya iwan nun yasumunakum hale ngicipaken hale atau ngerasaaken ngicipaken sapa ahli fir'aun insiraka besu'al adabi ing alane siksa ayo tunakum tegese aweh sapa ali fir'aun kumisira kabi asyaddal adabi ing luih banget-banget siksa yaktuluna rupane pada mateni sapa ali fir'aun abna'akum ing pira-pira anak lanang sirakabe sigoron hale pira-pira cilik westahyununa pada nguripakan sapa ali fir'aun nisa'akum pira-pira wadun sirakabe ayastakhdimuna tegese mendadakan pelayan mendadakan pelayan sapa ali fir'aun nisa akum ing pira-pira wadon sirakabeh kibaron hale pira-pira gede wa fi dhalikum bala'um mir rabbikum 'azim wa fi dhalikum dan iku tetep ing dalam mengkono-mengkono inja el inja i tegese nyelametaken bala'un utawi cobaan nikmatnya atau ujian nikmat bala'un utawi cobaan nikmat mir rabbikum saking pangeran sira kabeh azimun kang agung ay nikmatun tegese nikmat azimun kang agung mir rabbikum saking pangeran sira kabeh
wa yuqalu dan ucapakan apa wa fi dzalikumul adzabu baliyatun adzimatun min rabbikum wa fi dzalikum lan ikut tetap ing dalam kono-kono al adzabi tegese siksa baliyatun utawi bilai azimun kang agung min rabbikum saking pangeran sira kabeh. Wa wa'adna Musa salasina laylah wa atmamna bi'ashrin fatamma miqatu rabbihi arba'ina laylah wa wa'adna lan janji-janji sapa yang sun Musa Nabi Musa salasina ing telung puluh apa laylatan wengine wa atmamna halan nyempurnakan sapa yang sun ing salasina laylah bi'ashrin kelawan sepuluh berarti patang puluh fatamma mangka sempurna apa miqatu rabbihi waktu tu janjine pangerane Musa arba'ina ing 40 apa nelailatan bengine ruya dan weta kenapa ana Musa nang ing tenestene Musa wa huwa utai Musa iku bi Misr ing dalam tanah Mesir ana Musa iku wa'ada janji-janji siapa Musa Bani Israil ing Bani Israil ida ahlakatat kalane rusak siapa Allah taala aduwahum ing musuhe Bani Israil rupane Fir'aun ayatiyahum ingin tenekani sapa Musa janjine ayatiyahum ingin tenekani sapa Musa ing Bani Israil bi kitabin kelawan kitab min indillahi saking ngersane Gusti Allah taala wa fihi lan iku tetep ing dalam kitab bayanu ma utai penjelasane perkara ya tuna kang pada nekani sapa Bani Israil wa malan perkara ya daruna kang pada ninggalaken sapa Bani Israil walamma ahlaka maka dalam semasa yang rusak atau mateni sapa Allah Gusti Allah Fir'aun yang Fir'aun sa'ala mangka nyuwun menjaluk sapa Musa Nabi Musa Rabbahu yang pangeran Musa ayun zila yang tanuruna kena sapa Rabb alaihi ngatasi Musa Alkitab yang kitab alladhi wa'adakan janji-janji sapa Musa bihi kelawan kitab janji Bani Israil ing Bani Israil fa amarahum maka perintah sapa Allah ing Musa ayyasuma ingin ta puasa sapa Musa salasina ing 30 apane yauman dinane fa somaha maka muasani sapa Musa ing salasina yauman wahia utawi salasina iku syahrudil qa'dati bulan dil qa'dah falamma atamma maka ing dalam semangsane nyempurnakan sapa Musa salasina ing 30 angkaro mangka sengit sapa Musa khulufa pamihi ing ambune cangkeme Musa fatasawaka mangka siwakan sapa Musa fatasawaka mangka gosok gigi sapa Musa bi'udin kelawan kayu bi'udi khurnubin kelawan kayu bi'udin kelawan kayu khurnubin kang empuk ya. Khurnubin atau khurnubin kang empuk faqolat maka ngendika sapa malaikat malaikat kunana arsapa yang sun kuna syummu ngambu sapa yang sun min fika saking cangkem sira ra'ihatal miski ing ambune misik fafsad tahu maka ngerusak sapa sira ing misik bisiwak iklawan siwak fa amaro maka perintah sapa Allah Gusti Allah ayasuma yang terpuasa sapa Allah Musa asyara dhil hijjati ing 10 ulan dhil hijjah 10 dina ulan dhil hijjah wa qala lan ngendika sapa Allah lahum maring Musa ama alim ta ana ta ora urus sapa sira ana khulufa fam miso iming ing atase temen setuhune ambu bacine cangkeme wong kang puasa iku atyabu luwih ngridhoaken atau luih akeh ganjarane indallahi ana ngrasane Gusti Allah min rihil miski tenimbang ambune misik fakanat mangka ana fitnatu bani Israila fitnai bani Israil iku fitil kal asyari dalam mengkono-mengkono 10 dina allati zadaha kang nambahi ing asyara sapa Allah Gusti Allah ta'ala ni Musa alaihi salatu wassalam. Jadi akan ana hadis ini la khulufu shaimi atyabu indallah ya.
Iku sebenarnya lamun di makna makna secara harfiah, ya, secara harfiah, iku ora pantas ya. Piraku Allahku apa ambune cangkeme wong puasaku lebih wangi indah Allah ora pantas. Jadi kula pernah ningali berarti masalah penafsiran kin ya. Atiyab indah Allah kependak ning Sunan Nasa'i, ya Sunan Nasa'i. Ya iku maknane ae ardo indah Allah. Ya. Jadi lebih merido, tadi akan rido. Iku masuk akal. Tapi atyabu indah Allah lamun secara harfiah iku ora pantas. Kira aku temen enggak sare seperti itu. Jadi la khulufu fam misoimi atyabu indah Allah min rahil miski. Jadi ambu bacine cangkeme wong kang puasa iku luih ngridhoaken indallahi min rahil miskit tenimbang ambune minyak misik. Iku lebih pantas lebih apa ya? Ya tafsirane seperti kun. Nah terus iki termasuk masalah riyadhah ya. Riyadhah 40 dina. Jadi endi dalil riyadhah 40 dina yakin ini ya. Jadi dimbilaken saking wa wa'ada Musa salasina lailatan wa atmamnaha bi asyrin fatamma miqatur 40 lailah. Jadi kadang kala para ulama-ulama khususnya ulama Jawa ya ngakon paman ki wiridin sekian. Pirang hitungannya sekian, paman 313. Mbilane 313 ngendi? Saking jumlah Ashabul Badar sing kono ya kan 313 terus karo Ashabul Jalut. Nah, jumlah puasa sing 40 dina milih sini ya saking ayat Quran uga kono. Ya waktu Nabi Musa dia perjanjian karo Allah 40 dina puasa. Mereka berhasil ya. Jadi santri ge mau kono maning aja nolak lamun iki puasa 40 dina. Mau dalil endi sih? Iya dalil maca Quran mesti sing akeh, sing bener diresapi nggo kependak. Ya kita masuk ke iki ayate riyadhah puasa untuk mencapai keberhasilan iku 40 dina. Iku Nabi Musa 40 dina. Lah kita sing lepotan dosa mulu 40 dina supaya berhasil konon nyohor. Ya. Ya paling ora ke 40 dina kali 40 kali 40 tepak insyaallah. Ya 40 dina kali 40 insyaallah berhasil. Amun ora berhasil nyung sepene kali asat. Kan ya. Biar aku temen. Masyaallah. Jadi KB kayak anak-anak anak apa? Anak bilan dalil atau bilan iki sing pantas kok dari adoh iku. Wa qala Musa li akhihi Haruna. Wa qala nika sapa Musa Nabi Musa li akhihi maring dulure Musa Haruna bar Nabi Harun. Ya, sedulur ya, sedulur anak sing matakan sejen bapak. Nabi Harun ini mengatakan memang sekandung, ya, sekandung satu bapak satu ibu. Anas mengatakan sejen bapak satu kandung. Ya, tapi lamun ditinggalnya saking Harun bin Imron, ya Musa bin Imron. Ya, sing pernah kula ngomongkan bahwa Nabi Harun itu lebih tua umurnya sekitar 3 tahun. Jadi kakangnya Nabi Musa. Inda dihabihi tatkalane lungane Musa ila jabali maring gunung lil munajati la'alahu lil munajati karena are munajat ukhlufni ganti asapa sira ekun tegese ana asapa sira iku khalifati pengganti insun fi qaumi ing dalam kaum insun waraqibhum lan ngawasi asapa sira ing kaum fima ing dalam perkara ya'tuna kang pada nekani sapa kaum wa malan perkara ya daruna kang pada ninggalakan sapa kaum wa aslih lan ngatur atau ngedandani sapa sira umur bani Israel yang pira-pira perkarane bani Israel
Wa'mur lan perintah sapa sira ing Bani Israil bi ibadatillahi kelawan nyembah ing Gusti Allah Ta'ala, wa ya utawi ibadah iku solahuhum baguse Bani Israil. Wala tatabi sabilal mufsidin lan aja pada manut, lan aja manut sapa sira, jangan kau ikuti sabilal mufsidina indalane pira-pira wong kang gawe kerusakan. Aiwaman tegese utai sapane wong iku da'aka ngajak sapaman insira minhum saking Bani Israil ila tariqil mufsidina maring dalane pira-pira wong kang gawe kerusakan bil ma'asi kelan pira-pira maksiat. Wala tuafiq hu, mangka aja memenuhi atau nyocoki sapa sira ingman. Walamma ja'a Musa limiqatina. Wallahu a'lam bishawab. Ya, makanan ya. Pada dasarnya manusia itu kan makanan. Kula lagi ya, apalagi lagi ngerendung, gimana ngerendung ya. Manusia itu lamun pengen sempurna, pengen bagus, ya kudu riado kan punya, kudu riado. Aja santri bebuat dok ngulur pantes, kan ya. Mumpung masih enom, ya mumpung masih enom, silahkan ya. Gati wiridin apa wiridin apa silahkan diri riatohi. Engkau wis tua, ma wis tua, masya Allah boro-boro ku riatoh ya. Tekang pamane orang mangan sing bernyawa atau pamane muti boro-boro wis ngurusi keluarga, ngurusi ekonomi segala macam-macam ripuh siti. Mungkin ya, mumpung masih nom, mumpung masih besok pada riatoh ya, riatoh ya, puasa. Karena memang pada dasarnya manusia itu makhluk sosial, lemah. Terus memang kenapa lemah? Karena memang wis kudrat iradate Allah, jadallahu wa khuliqal insanu dha'ifa, ya. Bahwa manusia itu diciptakan dengan cerapes ya untuk menangkal supaya kita ku aja taruh lemah banget kan punya. Primen carane? Ya mau ya. Mau carane akehaken kita ya tuh nang pangeran pada dasarnya mah supaya kita menjadi beda karo manusia-manusia sing sejen lamun jaran ing ikan emang kan ya jaran ing alafiyah emang kan wal ismu minhu marabun wa mabniyun nisyabahi min al hurufi mudhikanya. Jadi manusia itu terbagi menjadi dua, manusia yang mu'rob dan manusia yang mabni. Ya. Mabni itu ngejublek laka manfaate paling bebadok doang, nyising kan kunya turu, manek. Manek apa ku? Laka manfaate kan sebut kan ya. Berbeda lah mun umpamane manusia sing mu'rob. Ya. Manusia sing mu'rob ya otomatis bermanfaat kanggo manusia, bangsa, negara, agama, keluarga, mertua ya. Ya, seperti itu primen supaya umpamanya kita menjadi manusia sing mu'rob sing berguna, bermanfaat, barokah kanggo agama, nusa, bangsa ya otomatis biljari watan yuni wanida wa'al wa musnadin lil ismitam izun hasol biljari sujud sirani pangeran ya, caranya dari manusia mu'rob ya. Biljari sujud yang pangeran, ibadah sing bener, terus watanwini. Kula pernah gelati apa makna nun iku apa? Makna nun iku, kan asli tanwin iku kan asluhu ae anunu apa? Anunu sakinah ya tanwin iku ya. Iya ta? Iya pora? Nah, iya rasanya mah ih. Jere wong ahli nahwu men takon Kang Jiban. Jadi nun tanwin mati iku nun sing disukun. Nun iku huruf nun wau nunun. Lamun genah fiil madine nana. Lamun genah sulasi mazide sing mengikuti wazan fa'ala berarti nawana nun nawana nawana iku maknane nulis atau membubuhi
Jadi bil jari kelawan sujud, wan nuni lan nulis berarti keilmuan. Lamun pengen jadi manusia sing mu'rob ya. Nun berarti di samping kita ibadah, ibadah kudu dibarengi karo ilmu. Terus wa'al, al iku alat kan. Alat yang bisa menjadikan isim nakiroh dari ma'rifat. Al berarti alat. Akehlah sodako. Primen arep sodako emang orang di duit. Ya kudu usaha kan konon. Supaya kita bisa beribadah, bisa bersio bersodako seperti itu. Jadi ibadah dibarengi karo keilmuan, terus karo sodako, terus apa? Bil jari watan wan nida, nida doa. Doa sing akeh pengheran. Ya termasuk riyadhah melakukan riyadhah terus menerus ya terus menerus. Kemudian musnad. Musnad iku nyandar. Tatkala memang kita durung mampu atau gelati sandaran ning wong sing kira mampu. Kita durung dua ilmu atau nyandar ning guru ana seperti kun supaya kita dua ilmu. Kita durung dua harta, prime carane sepik kita prime carane kita supaya dua harta, otomatis nyandar ning wong sing dua harta dimin. Walaupun pamane kawin karo orang dah sing nom, sing sugi kan nyandar ukur apa-apa kan ya nyandar kan seperti kun ya. Nyandar orang-orang masalah kan ya, orang masalah. Karena makan ya, ngejar apa ngejar makan. Iya kan, ayat orang kalinya ayat kan, masya Allah. Apa sih ayatnya kan? Orang kalinya ayatnya. Ya sandaran asli iku mutlak maring Allah. Ya sandaran asli mutlak maring Allah. Cuman kita-kita uang iku aja sok bebelagaan ya. Ya sok bebelagaan mentang-mentang wis pernah ngaji iki langsung nyandarin Allah be. Ya Allah kepada be di aturan ya. Kita ambil contoh seperti ini. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la 'alaih. Islam itu derajatnya tinggi dan tidak akan terkalahkan oleh agama yang lain. Ya. Tapi kenapa kau masih anak perang Badar? Tapi kenapa kau masih anak perang Uhud? Ya. Apa orang karo cukup orang doa bae? Iya orang mau kononan. Allah gak ada aturan. Tatkala umpamanya kau enggak uswah, kau enggak umat. Ya. Tatkala memang kau jago dulu usahakan. Walaupun memang derajatnya wis duhur, tetap persandaran, ya bersandar. Iku harus. Durung dua ilmu iki bersandar siapa sih dua? Fas'alu ahla dzikri ing kuntum la ta'lamun ya. Fas'alu takon sapa sira kabeh ing ahli ilmu lamun kita durung ngerti. Seperti itu. Kita durung ngerti manahu ya bersandar ning guru. Terus nah, lamun umpamane uwis bersandar bagus, ibadah bagus, terus sedekah bagus, segala-galanya bagus, tembeke jadi manusia sing mu'rob orang mabni maning ya insya Allah ikut teori pelaksanaan kita gedung kuat gedung kuat ya. Ampurane ya ampurane namun umpamane kula maca kitab akemana sing ora bener ya terus umpamane akasing salah ya karena keterbatasan ya mau kan wa khuliqal insana dhaifa masih lemah masih aduh ya masih aduh banget ya ngampura ya Kang Jiban doanya Kang Jiban Fatihah tak apa tak Al-Fatihah.
A'udzu minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah ya Allah ya arhamar rahim. La marja'a illa ilaika wa la mas'alata illa ilaika. Ya Allah ya ilahana bihaqi suratul fatihati wa bi'azamati suratul fatihati wa bisam'il masani wal quran azim iqdi jami'a hawa'ijina ya Allah iqdi jami'a hawa'ijina ya Allah. Allahumma ahina bil imani wa amitna bil imani wa ahshurna bil imani wa adkhilnal jannata ma'al imani. Allahumma sabbitna ma'al imani wa akhrijna minad dunya ma'al imani. Allahumma afina min bala'id dunya wa adhabil akhirah wa syarrid dunya wa syarrid akhirah. Ghafarallahu lana wa li auladina wa li dhurriyyatina wa li zawjatina wa li ikhwanina wa akhwatina wa li man ahsana ilaina wa li man haqqun 'alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rizqna wa auladana wa dhurriyyatina wa zawjatana wa ahla majlisina hadha wa 'atihim wa iyyahum mutaba'ata nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan qawlan wa fi'lan wa 'amalan shaliha. Allahumma ahyina bi hayatil ulama wa amitna bi mautil syuhada wa ahshurna yawmal qiyamati fi zumratil anbiya wa fi zumratil awliya wa adkhilnal jannata ma'al anbiya. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Wahhab ya Wahhab ya Wahhab hablana ya Allah hablana ya Allah hablana ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.